Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadan ila hadrai Ibnu Sumair. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Baik, kita melanjutkan pembahasan selanjutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki kena fasal suci. Arkanul imani. Arkanul imani utawi pira-pira rukune iman. Arkanul imani utawi pira-pira rukune iman iku sitatun iku nonem. Iku sitatun iku nonem. Rupane antuk mina, rupane nyento iman sapa sira. Antuk mina rupane nyento iman sapa sira billahi ing Allah wa malaikatihi lan pira-pira malaikate Allah, wa kutubihi lan pira-pira kitabe Allah, wa rusulihi lan pira-pira utusane Allah, wa bil yaumi lan ing dina al akhir kang akhir, wa bil qadri lan ing pesten khairihi rupane baguse pesten, wa syarihi lan olone pesten minallahi sanging Allah taala halim maha luhur sapa Allah. Wallahu a'lam shawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.